Aku Werkudara. Sapa? Werkudara. Wah, Kresna karo Werkudara. Kowe iso ngarani karo aku yen aku bujung-bujung Bathara Guru yen ngono kowe ndelikke Bathara Guru. Ya piye? Yen iya arep apa? Yen iya kowe tak katutke dosane. Lho, apa kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apa aja kok kowe. Kurubutan karo sing mburi kae. Ora wedi aku. Wah, pikira. Wah, jengkel wak banting mutar. Kok sik to aja kesusu. Kowe wani tenan karo aku. Aku wani karo orang sing tak wedeni ning jagat iki. Ayo. Aku arep ngamuk. Kau ngamuk. Sing gedhe kon maju ya tampuk iki. Anggepe kaya apa rumasane bukan meten iku gagah kok piye. Waton sapa sing ndeleke Bathara Guru tetep dadi musuh wis anggene tak amuk kabeh. Oh, tiba Jata Cakramati. Wah, iki tak otar. Mangke